Waalaikumsalam, Bu. Cah, iki ada murid anyar, jenenge Bayu. Dheweke pindahan saka Surabaya. Bayu coba kenalan karo kanca-kancane. Halo Cak, jenengku Sebastian Bayu Mahera, biasa diceluk Bayu. Aku pindahan saka Surabaya. Deloken cah anyar kuwi, didelok sekilas wae wis ketok sombong pol. Iya, rasaku cah kuwi bakal gawe suasana kelas ora enak. Bayu, awakmu lungguh ning bangku kosong kono ngarepe Dewi lan Lina. Saatnya istirahat. Cah, kowe lupa ora demi penunggu ruangan sekolah nang pojok kono kae. Oh iya, aku ngerti. Emangnya apa? Halah, ngomong apa to ngono ya? Sing jelas aku ora bakal percaya hal-hal mistis ngono kuwi. Nek enak cerita demit to ning kene aku ora percaya. Bocah anyar kok sombong. Ora percaya setan. Engko tau nek ngerti nangis. Setan. Guyu aku nek Surabaya ora enak ngono kuwi nan. Lah terus nek ning sekolah enek sing dikenal angker, kowe wani. Wanilah, salah tak tantang sekolah niki nek enak. Bayu, gak oleh ngomong kaya ngono wi. Ning sekolah iki ana panggonan sing gak oleh dadi dolanan. Lah iya, ning sekolah iki lho ana ruangan kosong sing dikunci. Wis pirang-pirang generasi murid lho percaya lek ana kedadian aneh ngono. Halah, mitos kabeh ngono iki. Gak enak ngono nan jajal tak buktekne. Ya ndang nek wani. Ayo. Sesuk sore, Bayu, Dewi, Rina, Wati, Lina, lan Siti podo mlaku menyang area ruangan kosong sekolah. Suasana rada mendung lan angin semilir terasa aneh. Cah tenan adiwe arep mlebu kene, perasaanku ra penak ki. Halah santuy ae wong Bayu sing nantang kayak dhewe kan mau ndelok tok. Loh, ayo Bayu, coba buktekne omonganmu aja kon kekan cangkem. Halah, buktekne tok gampang. Woi, duit, betul kene, gak wedi aku. Nah, bener gak? Kayak apa-apa gitu. Mitos kabeh. Yo Bayu. Yo ta makane aja ae aku kunci kan wae. Loh, iki piye iki dikunci? Bayu. Mbak, iki udah panggon dolanan. Awak dhewe kudu ndonga saiki. Mbak, kula nyuwun pangapunten. Kula boten dolanan malih teng mriki. Kula boten teng mriki malih. Alhamdulillah. Yo, akhirnya. Mas ayo mulai. Kowe ngerti saiki Bayu, aja gampang nantang perkara sing ora kasat mata. Yo, aku ngerti, aku gak biyen karo demit maneh. Aku ngerasa ana sing ngetokne aku. Isi, kayaknya aku krungu bisikan ning kupingku. Mulai bareng yo. Ayo. Lina, mending ayo mulai saiki wae. Ayo. Kabeh bocah langsung dredeg lan bubar ninggal sekolah kanthi cepet. Wiwit kuwi, Bayu ora nate nantang perkara mistis maneh lan luwih ngati-ngati njaga omongan. Isuke ning sekolah, kabeh padha ketok lesu lan trauma. Iki pelajaran kanu kabeh, aja sembarangan ngomong. Apa mana ning panggonan anyar. Aku kapok, guyonanku dadi masalah gede. Aku masih saiki harus ora penak. Yo, mulai ini aku sadar demit itu enak. Aku gak kangen ini. Yo lek kabeh wis ngerti njuga omongan, masalah iki ora bakal kedengeran. Kadang awak dhewe kudu ngalami dhewe ben ngerti artine apa hati-hati.
Hikmah iki ngajari kita supaya luwih ngati-ngati ngomong. Amarga omongan sing sembrono bisa nyinggung perasaan wong liya. Sopan santun lan rasa hormat iku penting ing saben panggonan. Saka pengalaman Bayu, kita sinau yen keguyonan ora kudu nglarani. Lan saben kesalahan bisa dadi pelajaran kanggo dadi luwih apik.